Jare sing gak seneng apa iku ngomong tok tukang petenah. Jare sing ora seneng nggih napa mboten? Loh, kita tidak bisa memaksa semua orang agar menyukai kita. Ora iso maksa. Lah nggih to? Wong seneng nang awake dhewe alhamdulillah, ora seneng ya ora masalah. Lho lak ngoten to? Masih paribasan panjenengan ora seneng nang cara ngajiku kan ya juga tidak mengurangi isi amplopku. Niki perjuangan ojo awake dhewe lho Kanjeng Nabi Muhammad lho ya Allah. Ketika berjuang tidak semuanya suka kepada perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad. Yang mendukung banyak, yang tidak suka juga banyak. Apalagi seorang Siska, apalagi Bapak Ibu guru seperti kita, apalagi Pak Lurah, apalagi panjenengan. Yang berjuangnya tidak atas Kanjeng Nabi Muhammad, nggih toh? Apalagi kita manusia yang banyak dosa. Kanjeng Nabi Muhammad manusia yang mulia saja masih banyak yang membenci perjuangannya. Apalagi kita manusia yang banyak dosa ini. Jelas banyak yang membenci perjuangan kita. Tapi ketika ada orang membenci perjuangan kita jangan sampai putus di tengah jalan. Kita harus semangat demi membela yang benar. Awake dhewe kudu semangat berjuang membela yang benar, ojo nganti keliru semangat berjuang membela yang bayar. Keliru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam lah kok ketutupan kelaras. Sing jawab salam tur sing ngangkat jempol mugi-mugi utangi ndang lunas. Menawi ngamini utang kompak sedaya kula lak malih curiga niki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bunyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sangat kaula mulyakaken saha ingkang sangat kaula hormati. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SD Negeri berapa Bu? 4 beserta seluruh Dewan Guru SD Negeri 4 ingkang kawula hormati. Dumateng seluruh tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat Desa Klepu Leres Prangas ingkang kawula hormati. Ugi dumateng para wali murid ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan ingkang kawula hormati. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu undangan, hadirin hadirat, ugi adik-adik siswa-siswi SDN 4 yang sangat saya banggakan. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan tentunya dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada pagi hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi sehat zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah,
anak putune soleh solehah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah, lek turah malih kenging damel nambahi tumbas omah, lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan montor sing mewah, lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing lewemu lan bengah-bengah, lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah datang Makkah lan Madinah. Barokah ngaos lan silaturahmi menawi sampun wekdal kita dipun pundhut kalian Gusti Allah mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi acara wonten ing dinten menika angsal ridhonipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Nuwun sewu kula kalih lenggah nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sareng-sareng salatullah ala taha salatullah salamullah ala yasin tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang kawula hormati, sak mangke monggo kita belajar bersama-sama. Saderengipun kula pribadi Siska Farisadona nyuwun ngapunten ingkang agung bahwa niatan kami datang ke sini tempat tidak ada sedikit pun niatan untuk menggurui atau ngeminteri, tapi niatan kami datang ke sini tempat yaitu untuk belajar bersama-sama. Mudah-mudahan dengan niatan belajar bersama-sama mangke menawi kita wangsul saking mriki panggonan boten namung beto berkat kemawon nanging mugi-mugi sami beto ilmu ingkang manfaat dan mudah-mudahan kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Alhamdulillah pada momentum yang sangat berbahagia ini monggo kula kalian panjenengan sak mangke sami merenung sejenak. Monggo kita sami ngangen-ngangen bahwa putra putri panjenengan sedaya ing dinten menika sampun ngerampungaken atau telah menyelesaikan satu tahapan penting dalam menuntut ilmu yang penuh barokah ini. Lah nggih to? Nah, pramila kita kedah enget, kita sebagai orang tua, kita sebagai para pengajar harus ingat bahwa ilmu yang sejati itu bukan banyaknya ilmu yang kita hafal, bukan banyaknya ilmu yang kita tahu, melainkan seberapa besar manfaat ilmu tersebut bagi diri kita,
bagi keluarga kita, juga bagi masyarakat sekitar. Leres nggih? Soalipun napa? Para ulama menika sampun pesen Bapak Ibu, al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Napa maksude al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin? Ilmu tanpa amal atau tanpa pengamalan niku bagaikan pohon yang tidak berbuah. Alhamdulillah kula remen sangat enjang menika kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala dipertemukan dengan orang-orang yang hebat. Dipertemukan dengan para bapak-bapak, ibu-ibu guru yang hebat. Yang mana panjenengan sedaya rela mengorbankan waktu panjenengan untuk mencerdaskan anak-anak bangsa. Tepuk tangan buat bapak ibu guru semuanya. Ini membuktikan bahwa panjenengan ikhlas, panjenengan ridho, panjenengan mulangi anak-anak wonten mriki, berarti panjenengan kepingin ilmune manfaat. Ugi putra putri ingkang dipun wisuda sak mangke, mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang manfaat donya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Wonten beberapa pesan kagem adik-adik ingkang dipun wisuda enjang menika. Paribasan kula menyampaikan dumateng adik-adik kirang mudeng, berarti ingkang kedah mudeng tiang sepahipun. Lak ngoten to? Karena orang tua menika menawi ten griya niki tugase kan mendidik putra-putrinya di rumah. Jadi tiang sepah menika nggih kedah sami-sami sinau. Pertama, ingkang kedah dipun jagi kagem putra-putri inggih menika akhlak. Jelasipun sekolah wonten SD Negeri 4 yo diwuruki akhlak. Akhlak niku bahasa Arab, akhlak niku basa prangase tata krama, sopan santun, ana maneh sing ngarani andap asor, ana maneh sing ngarani cara kasare niki duga. Lak ngoten to? Sing luweh kasare maneh basane dur. Putra disekolahaken tujuane mboten namung kersane pinter mawon. Tujuane mboten namung kersane ngerti mawon. Tapi anak di sekolah no sing pertama anak bene duwe tata krama. Jelase gurune ning sekolahan ya murui tata krama. Lek guru murui tata krama, anak mirengno, anak gatekno, wong tuwa ning omah ya kudu nyontoni tata krama. Aja nganti sing diwulangno para guru ning sekolahan rusak gara-gara wong tuwa ning omah ora nyontoni tata krama. Antara guru murid dan wali murid ini harus bekerja sama dengan baik. Soale ning sekolahan anak putu panjenengan dijoki, ojo sampai jog-jogan teko sekolahan iki dikutahne ning omah karo wong tuwa. Paham Pak Bu nggih? Kan tujuan panjenengan nyekolahne anak niki anak ben ngerti. Leres apa mboten? Tujuan jenengan nyekolahno anak iki anak ben ngerti, anak ben bisa, anak ben ngerti napa kemawon. Ning sekolahan ya diwuruki sembarang kalir pelajarane. Ora mung pelajaran matematika tok, ora mung pelajaran bahasa Indonesia, bahasa Inggris tok. Anak panjenengan ya diwuruki budi pekerti,
masuk mulai isuk nganti tengah awan para guru kesel-kesel didik anak putu panjenengan, anak putu nrimo pelajaran ning omah wong tuwa ya kudu dadi contoh. Aja sampai wong tuwa malah rusak apa sing diwarai para guru ning sekolah. Paham napa mboten Pak Bu? Pramila nuwun sewu para rawuh ingkang kawula hormati. Lek ning sekolahan guru murui, nak, le, nduk, monggo belajar mempunyai akhlak yang baik kepada orang tua, menghormati. Cara Jawane nang wong tuwane basa nak, nduk, iki diurui teko sekolahan. Ning omah wong tuwa ya kudu bisa nyontoni. Bapak Ibu ngapunten, menawi ten griya jenengan dateng garwane basa napa mboten? Ayo jujur. Bapak Ibu wali murid menawi ten griya jenengan kalih bojo basa napa mboten? Belas. Dadose wali murid sak manten katahe iki ning omah padha huha-huhe nang bojone dhewe. Ini yang saya katakan kurang kerjasama yang baik. Ning sekolahan guru wis ngotot-ngotot kepada orang tua harus mempunyai tata krama, kepada orang tua harus mempunyai akhlak yang mulia. Karena apa? Adab senantiasa lebih tinggi derajatnya daripada ilmu. Lha ngoten to? Tetaplah menghormati orang tua, memuliakan guru, menyayangi sesama. Akhirnya pelajarannya karo anake disampaikan nang wong tuane. Bu, kata bapak guru, kata ibu guru, kita harus mempunyai adab, harus mempunyai akhlak yang baik, harus menghargai, menghormati kepada orang tua, menghormati kepada guru, menghormati kepada sesama. Kali bapak guru, ibu guru dikongkon basa, lah tapi ibu kok nopo gak basa nang bapak? Ngono kadang ibu yo njawab moh kalah. Allah itu kan pelajaran ning sekolah nang kene kan wis kalah karo kulino. Lha niki lho. Mula wong tua ya kudu bisa dadi contoh. Sing ten ngajeng mau kula sampaiaken ning sekolahan dijoki ning omah aja malah ditumplekno karo wong tua. Dijoki ning omah numplek, dijoki ning omah numplek kan ya percuma. Mula Bapak Ibu monggo nyontoni sing apik marang putra. Belajar mulai mangke panjenengan mangsul saking mriki, panjenengan nang bapakne lare-lare basa. Saged napa mboten? Ayo jujur. Saged napa mboten, Bu? Cobi mangke dikulinakaken panjenengan wangsul saumpami bapak-bapak mboten nderek mriki, panjenengan buka lawang. Assalamualaikum Bapak sugeng siang. Kok hahu-hahu iki piye to? Sing lanang paribasante kok tekon ndi to kowe? Kula saking ngeteraken yoga wisudahan Bapak. Lah kok malih basa to? Injih kala wau dipun sanjangi tirosipun supados anggadahi akhlak ingkang sae. Sak mangke kula tak nerapaken Bapak. Akhire sing lanang bingung karo kukur-kukur bathuk. Nguasne bojone teko isor ndukur. Mari ngono menesuk karo bojone langsung dijak, "Ayo melu aku." "Badhe dateng pundi, Bapak?" "Wis ora usah tekok, ditumpakne sepeda digas buanter dindekne nang RSJ." Sing lanang bingung bojoku ora tau ngene saiki kok malih basa melipis lho. Niki dikulinakne. Anak ningali wong tuwa duwe tata krama. Anak ningali wong tuwa duwe akhlak. Akhirnya anak akan mencontoh hal-hal yang positif dari orang tuanya. Nggih napa mboten? Lah lek wong tuwa ning omah ho ha ho. Apa maneh paribasan dituturi karo bojo ibuke plerak, seledak, pencap, apa cocak. Begitu juga ketika panjenengan nuturi anak, ya malih anak melok hoha hohe, anak melok plerak-plerok, seledat-seledot perkara ana sing dicontoh sapa wong tuwane. Nggih to? Pramila pertama akhlak.
Putra putri panjenengan monggo ahlakipun dipun jagi. Ingkang nomor kalih monggo dados tiyang sepah ingkang saged nyemangati putra putri panjenengan sedaya untuk terus belajar. Di awal tadi saya sampaikan ini adalah tahap pertama. Ampun ngantos putra putri panjenengan putus di tengah jalan. Panjenengan sebagai orang tua harus menyemangati putra putri. Iki ngono sik telundakan sing pertama, berngene sampean harus lebih semangat lagi melanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi. Misalnya anaknya kok arasan Bu, aku gak usah sekolah wis Bu, yo 6 tahun kesel wisan Bu, aku mikir utakku jeleput. Lah kok no jenengan dadi wong tua paribasan, lah kok no kalah karo anake. Iya wis le gak apa-apa, wis gawasi sekolah gak apa-apa. Wong liyane masih gak sekolah iku lho ya nyambut gawe duweke akeh. Empun ngantos ngoten. Dadi wong tua kudu iso nyemangati anak. Nak, sekolah iku penting. Nak, wong golek ilmu iku penting. Ibu biyen getun nak sekolah mek sampai SMP tok nak. Saiki ndelok kanca-kancane ibu padha sukses. Iku gara-gara mereka semuanya mau belajar, mau sekolah. Mendae ibu paribasan waktu iko gelem nglanjutno nang sekolah lebih tinggi. Paling uripe ibu yo gak soro-soro nemen kaya saiki. Lho ngoten. Aja malah ngendon-ngendoni anak. Anak paribasan ora ono semangat untuk melanjutkan, wong tua kudu nyemangati tur ndongakne. Paham nggih Pak Bu? Nah, karena napa para rawuh ingkang kawula hormati, tiyang pados ilmu niku penting. Wong golek ilmu niku wajib kanggo sinten? Kanggo wong Islam lanang kang wadon. Mulai kapan? Mulai wiwit bayi nganti tumekane pati. Terus Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kita sebagai wong tua selain nyemangati kudu bisa ndongakno sing temenanan. Soale dongane wong tua niki diijabah karo Gusti Allah. Dados wong tua kudu nyontoni tur ndongakne ben mari sembayang dongokne putra putri panjenengan sedaya supados dados putra putri ingkang soleh solehah, supados dados putri ingkang tetep semangat anggene pados ilmu ingkang sae. Sing ketiga, mengamalkan dan manfaatkan ilmu. Niki kagem ingkang dipun wisuda. Ilmu yang sudah didapat dari panjenengan belajar wonten SD 4 ini monggo dipun amalaken. Kersane ilmune manfaat. Paribasan bocah sik durung ngerti, wong tuane kudu ngertekno apa sing diolahi teko sekolahan iki ayo padha dinggo bene ilmune manfaat donya ngantos dumugi akhirat. Napa ingkang dipun dawuhaken kalian guru monggo dipun damel. Soale napa guru niku digugutur guru niku digugutur ditiru. Dadi dawuhe guru monggo dipun damel sedaya. Lah dadi guru lek dawuhe digugu ditiru ya kudu bisa ndawuhna ingkang sae. Napa ingkang dipun sampaiaken kalian guru? Pendamelan sae ingkang dipun sampaiaken kalian guru niki nggih kedah dipun amalaken ingkang saestu. Napa sing disampaikne karo guru aja nganti dilanggar dewe. Lak nggih to wonten lirik nyebataken dawuhe guru digugulan ditiru. Terus napa mboten? Tapi terusane rada lali kula. Dawuhe guru digugulan ditiru, aja mbok tinggalke ulama sing sae. Dawuhe guru digugulan ditiru supaya
Apa ya aku kok lali ya rodoan ya. Nggih, kan soalnya ngundangnya mboten kalih sak musike dadi gampang lali, Pak. Nggih. Paribasan ngundangnya karo musike kan ya paribasan kebadak musike kan ya ora lali ngono lho. Lah niku golek ilmu niku golek ilmu niku penting. Bu, jenengan nyekolahne anak menika kersane pinter napa kersane ngerti? Pak. Halo. Niki kok ingkang semangat namung ibune mawon bapake niki pangapunten kepanasan lara untu napa luwe ta, Pak? Panjenengan nyekolahne anak menika bene pinter napa bene ngerti? Jelas bene ngerti. Bene dadi anak sing ngerti endi barang sing sae, endi barang sing rapate sae, endi barang sing halal, endi barang sing haram. Soale napa to? Awake dhewe niki lho, wujute niki jenise manungsa. Mbek Gusti Allah niku diciptakne awake dhewe jenise manungsa. Manungsa niki panggone luput, panggone dosa. Mula lek ora digolekne ilmu sing sae, lek ora disekolahne mulai sak mangke mulai cilik wedine anak niki gladrah terus salah endah nggih napa mboten? Inje manusia tempatnya salah, manusia tempatnya lupa. Mula ayo digolekne ilmu sing apik, disekolahne bene dadi anak sing ngerti. Karena apa? Tidak karena kata Haji Roma Irama, tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa, karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa. Banter ngepot keliru guyu pisan. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa, karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa. Tapi kalau selalu salah itu sih bukan lupa. Tapi kalau selalu lupa itu mah disengaja. Lho niku lho. Awake dhewe niki mbek Gusti Allah diciptakne wujud manungsa. Manungsa menika sering-seringe panggone salah, panggone dosa. Mula anak sekolahno, mula anak ngajekno bene ora soro-soro. Nggih napa mboten? Anak bene ngerti. Pertama bene ngerti tata krama, bene anduweni ilmu ingkang sae. Cara Arabe bene dadi anak sing soleh utawa solihah. Bu, jenengan pengen mboten kagungan putra putri ingkang soleh solihah? Jelase kabeh wong tua kepingin duwe anak soleh solihah. Lek wong tua kepingin duwe anak soleh solihah, siji pertama wong tua kudu gelem wong tua kudu gelem soro. Banter rombongan keliru neh. Wong tua kudu gelem soro. Hehehe, diulangin neh. Soro tegese dos pundi? Nuwun sewu Bapak Ibu. Soro ndongakno marang sing kuwasa, bengi tangiya, sembayango, tahajud, nenuwuna marang sing kuwasa. Pak Bu, tangi bengi kinten-kinten soro napa mboten? Ayo, soro mboten? Berarti ibu-ibu ten mriki jarang tangi bengi. Jarang. Soalnya dianggap soro niku wau.
Bapak-bapak menawi bengi tangi napa mboten? Bapak menawi bengi tangi sedaya Pak. Jadi sedaya tiang jalur niki lek bengi tangi. Tukang salon ya tangi. Kek bapak-bapak niku lek tak bengi tangi niki lan apa Pak? Oh nggih tangi. Tapi mboten soro Pak. Oh mboten. Alah kok tambah penak iki piye to? Ya Allah, kadang menungso tangi bengi niki dipaksa. Napa kok dipaksa? Krana tangi bengi niki sora arepe madhep ngibadah marang sing kuwasa. Lek katene ngibadah karepe nglampahi salat, arepe ndonga, karepe melekno iki lho sora. Padahal wong tua kudu gelem sora nenuwun marang sing kuwasa tangi njaluk nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula nirakati yoga-yoga kula Gusti. Supados yoga-yoga kula sedaya dados yoga ingkang saleh salehah. Rabbi habli minas sholihin. Lah ngoten to. Lah saiki paribasan wong tuane dhewe ra gelem sara, wong tuane ra gelem tangi. Piye anake arepe dadi anak saleh salihah? Padahal gurune ning sekolahan wis sara, sekolah mlebu jam 7, mangkat saking griya jam pinten, Bu? Ibu-ibu, bapak-bapak menawi mulang ten mriki berangkat dari rumah jam berapa, Pak? Jam 6. Jam 6 wis budal. Setengah 6 adem iku lho wis adus. Nggih napa mboten, Pak? Jam 5 tangi. Kadang ning omah ora direwangi sarapan. Mari ngono setengah 6 adus, berkemas, salin, jam 6 budal, sadurunge jam 7 wis kudu tutuk sekolahan, masih guru ya sora. Dadi wong tuwa sarane aja mung motokne nang guru tok, ning omah wong tuwa ya kudu gelem sora. Wong tuwa bagian ndonga lek bengi tangi ya nenuwuna marang sing kuwasa. Aja kabeh mung dipasrahno tok ngoh marang guru. Pinter orane apa jare guru, iso orane apa jare guru. Aja nganti ngono. Ilinga dongane wong tuwa diijabah karo Gusti Allah. Dongane wong tuwa niku mandi kaya dongane para nabi, kaya dongane para wali. Mula dadi wong tuwa ayo sing semangat, dadi wong tuwa ayo dadi contoh. Umil laila illa qalila. Bengi ayo tangi njaluk temenan marang Gusti Allah, njalukno putra putri kita sedaya. Halo Bapak Ibu, anak putu saleh salehah niki sing bisa bahagiane wong tuwa, sing bisa nyelametne wong tuwa donya dumugi akhirat. Mula pertama wong tuwa kudu gelem sara niku wau. Ora mung sara ndangok njalukna marang Gusti Allah, tapi wong tuwa ya kudu sara ngopeni biaya. Aja dadi wong tuwa lek gawe kebutuhane anak, gawe pendidikane anak, wong tuwa gegem tur mleki. Paham? Aja nganti lek demi pendidikane anak wong tuwa mleki, aja nganti. Saumpami ning sekolahan kok dilalah ana tarian, saumpama bocahe wangsul ngomong, Bu, mben ning sekolahan ana tarian gawe acara wisudan, saumpama ibuke teko, tarian pira? 50.000. Boyoh, pira le? 50.000. 50.000.
Napa kinten-kinten ten mriki wonten model tiang kados ngaten? Bapake jawab mboten ning wingking kathah wonten. Nak menawi wonten tiange dugi napa mboten? Dugi. Menawi dugi kadang sing cok eman bayar ngeten iki wong lanang napa wong wedok? Wedok. Wonge kira-kira lungguh ning ngarep ning tengah apa ning mburi? Ning mburi. Wonge ndamel kudung napa? Ya Allah, kadang dijaluki tarian teko sekolahan wis biyah. Kadang sing ngarepe gegeri gurune gak elo bolak-balik kok liyane tarian. Padahal gawe pendidikane anak isone eman ora karu-karuan. Nggih napa mboten? Tapi paribasan digawe nyawer, ya Allah, ora ana emane nganti digolene utangan ngrewang-rewangi utangan nang mekar gawe nyawer lho. Iki lek digawe pendidikane anak aja eman. Awake dhewe niki wong tuwa, jelas sesuk ya awake dhewe bakalan gandol nang anak, bakalan melu anak. Sing menakne wong tuwa ya anak bisuke. Dadi nang anak aja eman. Gawe pendidikane anak aja medhit. Dadi wong tuwa aja gegem, dadi wong tuwa aja melekti. Lho, anak pinter, anak ngerti, wong tua kan ya bungah. Nggih napa mboten? Ono kadang anake arepe budal sekolah, Bu, sarapan Bu. Saiki karo ibuke disentak, wis ora usah sarapan, engko ae apa jare MBG. Apa enak temen lho dadi wong tuwa. Sing lanang bapak-bapake ya ngono, ra gelem nyambut gawe, apa jare PKH karo BLT, anake sarapan apa jare MBG. Iki jenenge wong tuwa ora gelem wong tuwa ora gelem soro. Mula wong tuwa kudu gelem soro sing temenanan. Kersane niku wau, kersane anake dadi anak sing mulya, kersane anake dadi anak sing ngerti, kersane anake dadi anak sing selamat donya dumugi akhirat. Soale niku wau Bapak Ibu ingkang kawula hormati, anak niki amanah yang harus kita jaga. Maka dari itu anak benar-benar harus kita perhatikan. Pertama masalah pendidikannya. Jadi orang tua jangan sampai menjadi orang tua yang teledor kepada pendidikan anak. Samangke kalau anak tidak mendapatkan pendidikan dengan sebaik-baiknya, bagaimana nanti masa depannya, bagaimana akhlaknya, bagaimana nanti masa tuanya. Karena masa depan anak niku tergantung dari pendidikan mulai kecil. Nggih napa mboten? Lek wong tua ora mentingne pendidikan anak, sing soro sok ya wong tuane pisan. Anake malah dadi anak sing ora ngerti, anake bergaul, pergaulane wis rusak, pergaulane bebas ora karu-karuan, dadi mbisuke sing nelongso, sing soro ya wong tuwa. Mula wong tua aja nganti kendor, wong tua kudu bisa sing semangat ngopeni, nyontoni, nyekolahne, ngajekne, tur ndongakne. Napa malih kita sedaya menika tiyang sepah ingkang mayoritasipun agami Islam. Wong Islam iki nuwun sewu, kita sampun ngertos yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Cara kasare wong kuwi diangkat derajate kalian Gusti Allah ya merga ilmu niku lho Pak Bu. Dadose wong tua kudu ngerti, wong tua kudu nyemangati, wong tua kudu soro. Apa maneh awake dhewe wong tua sing agamane Islam, dadi kudu bisa nyemangati sing temenanan. Kados ngaten niki kan ya perintahe agama. Anak putu golek ilmu niki kan ya perintahe agama. Nggih napa mboten? Perintahe agama. Jare cara lirike para sederek sedaya yo nindake perintah aku. Wong kari njap ngono kok yo angel teman to. Ulang,
Jenengan lek ora gelem melu, ngono aku kok ora mudhun-mudhun. Para sederek sedaya yo nindake perintah aku. Ayo do manut sing kuwasa supaya uripe niku lho. Ayo padha manut marang sing kuwasa supaya uripe mulya. Ugi muslimat iki wong Islam wedok, berarti ki nang ibu-ibu. Monggo sregep sing tirakat. Sekolah jenengan nyekolahne anak iki yo termasuk nirakati anak. Nggih napa mboten? Nirakati anak iku ora mung poso tok, ora mung sedekah tok. Sekolah jenengan nyekolahne anak iki yo nirakati anak. Ugi muslimat monggo sregep sing tirakat. Mugi sedaya sami pikantuk rahmat. Uga aja telat nggone nglampahi salat. Wong tuwa aja lali dadi contoh sing apik, guru ya aja lali dadi contoh sing apik. Wayahe ngabekti marang sing kuwasa, salat ya lakonana, soale iku ya bakalan sing dicontoh karo putra-putra. Jumlah 17 rakaat, muga slamet donya lan akhirat. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasida waghfir lana mamato ya wasi'al karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki lho, para muslimin sedaya, ayo padha nindakne perintahe sing kuwasa. Termasuk perintahe Gusti Allah iki yo ngertekno anak, nyekolahno anak, memberi pendidikan yang baik kepada anak. Ayo do manut sing kuwasa supaya uripe mulya. Anak sekolahno, anak ngajekno, anak biayaono goleki pendidikan supaya anak uripe bisa mulya. Ugi muslimat monggo sregep sing tirakat. Sekolahno anak iki ya tirakat. Mugi sedaya sami pikantuk rahmat. Uga aja telat nggone nglampahi salat. Nuwun sewu Bapak Ibu, pangapunten. Menawi ten griya kalih bapak-bapak ten griya salat jamaah napa mboten? Jamaah mboten? Sing jawab enggih namung setunggal, lintune mboten sedaya. Wong tuwa ning omah paribasan angel salat, piye panjenengan paribasan ajak-ajak marang anak? Halo? Wong tuwa ning omah angel nyontoni, piye paribasan arepe dicontoh karo anak? Mula wong tuwa ning omah perintahe Gusti Allah ya lakonana bane dicontoh karo putra-putra. Jumlah 17 rakaat supaya selamat donya ngantos dumugi ing akhirat. Nuwun sewu to Pak Bu, menawi ten griya menika subuh menika tanginipun jam pinten to Bu? Setengah sekawan. Setengah sekawan kabeh do tangi. Nggih. Mantun ngoten terus lan apa Bu? Oh tilem. Oh siram. Oh setengah papat tangi adus. Bar adus terus lan apa? Masak. Oh sholat. Bapake? Oh bapake tilem. Jadi ibune tangi adus sembayak, bapake tilem. Bapake tangine jam pinten? Oh tangine dalu wau nika nggih. Oh iya. Soalnya bapake kan wis tangi bengi. Dadi isuke turun neh ngoten.
Lah iki lho, lah wong salat jamaah ae angel Bapak Ibu. Nyontoni sembahyang ae kurang kompak. Lah piye arepe nyontoni sing sae kagem putra-putri? Mula wong tuwa ning omah kudu kompak temenanan, ibadahe sing kompak, tata kramae sing kompak, guru-guru ya ngono. Guru-guru ya nyontoni ibadah tur tata krama sing sae. Masya Allah, mangke akan tumbuh generasi-generasi penerus perjuangan bangsa, negara, agama yang sehat. Leres napa mboten? Iki Duhur ya jamaah kudune karo bapak-bapak, asar jamaah, maghrib jamaah, isya ya jamaah. Dadi paribasan jenengan ngengken putrane, le sembayang anak insyaallah nurut krana ana sing dicontoh. Lan jenengan nang putrane, le sembayang, le sinau, le sekolah, ibuke HP-an TikTokan gak mari-mari. Dadi malih anake semaur, ibu kon aku sembayang, ibu dhewe gak sembayang, ibu ket mang TikTokan tok sik talah nutukno karek siji lho le gerakane karek siji ibu ket mang kok gak apal-apal. Lagu apa sih Bu? Kadung riko pengen aduh lho ya Allah. Aku wis apal le wong perangas le tak delok ning TikTok, oh iki wong perangas iki wong perangas iki. Lek gak ngono kari manis kurang manis tambahi gula. Ana sing ngehit ning HP, waduh FYP langsung do apal. Ibu-ibu nganti ora isin ngadeg-ngadeg joget-joget. PP apa? Pian sungguh mempesona. Loh, apal to. Apa anake apal mergo ana sing ditiru wong tuwane. Nggih napa mboten? Coba paribasan wong tuwane ning omah sregepe buka buku, sinau. Lah wong sing didelok liyane bukune mekar tok ae. Ya Allah, Bu, ngaten lho. Senaosa paribasan biyen wong tuwane sekolahe mung tutuk SD tok. Tapi wong tua ya kudu iso dadi contoh sing apik. Kan jelase wong tua niki ora kepingin anake niki nyontoh kaya awake dhewe mbiyene. Nggih to? Dadi paribasan wong tuane mbiyene mek sekolah SD tok wong tua kudu nyemangati, "Le, sampean ojo kaya ibu, sampean ojo kaya bapak. Biyen ibu karo bapak potol teko SD soale ora ono biayae. Saiki sekolah SD iku wis penak nak, ayo tak biayai sing temenanan. Saiki ibu sinau sampeyan ya kudu sing semangat." Ngoten. Anak gak di sekolahno sak mangke niku bahaya. Sampai anak gak duwe tata krama, sampai anak gak duwe duga, wong tuwane yo sing bakalan soro. Soale napa Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ora bakal enek manfaate selawase urip. Uripe yo diarani ora sah selama di dalam hidupnya tidak ada ilmu agama dan akhlakul karimah. Urip niki diarani gak sah, urip niki diarani ora manfaat yen menungso kuwi di dalam hidupnya tidak ada ilmu agama dan akhlak yang baik. Soale napa Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sak mangke lek akhlak niki gak digawe, mongko tatanan nopo kemawon bakalan rusak. Dadi wong pinter mung pinter tok. Tapi lek akhlake ora digawe bakalan dadi wong pinter sing kebli. Leres napa mboten? Mung pinter, mek pinter tok. Tapi ilmune gak digawe, mek iso tok, mek eruh tok, sembarang kalir eruh tok, akhlake ora dilebokno ning kono, mek bakalan dadi wong pinter sing keblinger tur keminter. Nggih napa mboten? Saumpami pangkate dhuwur. Pangkat sing paling dhuwur niku sak mangke napa to Pak? Titel niki Pak. Paling dhuwur ngaten sekolah niki sak mangke napa Pak?
doktor nggih misale kuliah ngoten nggih wis S ngoten to lah nggih to paribasan pangkate wis S dawa pangkate mung pinter tok tapi akhlak ora digawe kuwi pintere bakalan keblinger. Paham nggih? Mula sak hebat-hebate menungso, sak pinter-pintere menungso, sak sugih-sugih menungso, sak dukur-dungkure pangkate menungso, akhlak aja sampai ditinggalno. Lho niki pelajaran dasar lho, ten SD sampun wonten. Pelajaran dasar tentang akhlak ojo sampai ditinggalno sing temenanan. Bahaya. Pinter kaya ngopo ora duwe akhlak, ora duwe tata krama, rusak sembarang kalire. Leres napa mboten? Miris. Zaman sakmakin lagi kathah wong pinter keblinger, wong pinter keminter. Iki mergo napa? Mergo kepintarane mboten didasari kalian akhlak ingkang sae. Yang saya harap semua siswa-siswi alumni dari SDN 4 menjadi siswa-siswi yang berilmu dan berakhlak yang mulia. Tenaga pendidiknya menjadi tenaga pendidik yang berakhlak dan mulia, yang berilmu dan berakhlak yang mulia. Wali muridnya juga menjadi wali murid yang berilmu dan berakhlak yang mulia. Kersane selamat donya dumugi akhirat. Sugih paribasan bondo donyane numpuk ora kira-kira, tapi lek ora ana dasar tata kramane bakalan dadi wong sugih sing sombong. Nggih napa mboten? Paribasan ana wong donyane kok ora entek, donyane sak tumpukan, sembarang kalir ana omah turut tanggon diae ana, tegalan ana, sawah ana, sapi ana, motor sepeda becak bis ana, usahae ning ndi ana, tapi kok ora duwe tata krama, ora duwe duga, ben kepethuk wong liya mung liyane petita. Nggih napa mboten? Iki mung siji krana napa? Ora duwe tata krama. Pelajarane sing diwurukna mulai sik cilik ora digawe, ilmune ora manfaat. Dadi percuma, dadi wong sugih mung ora duwe tata krama. Karo wong ora disungkani, karo wong ora disopani, malah kenek cap sugih tapi sombong. Kinten-kinten tiyang model ngaten iki ten Prangas nggih tasik wonten. Tasik wonten napa kathah? Wonge ya teka pisan. Heeh, aja ditoleh mesakne. Iki lak ngoten to. Dadi ya napa kemawon ingkang kita nggadahi ya mbah kuwi sugih ya mbah kuwi ora duwe, ya mbah kuwi pangkate dukur, ya mbah kuwi sekolahe dukur. Pertama akhlak jaga sing temenanan. Pangkat dhuwur kaya ngapa? Jadi orang yang berpangkat titele dukur kaya ngapa? Tapi lek pelajaran SD iki mau ora digawe, akhlak ora digawe, dia akan menjadi orang berpangkat yang sombong, bolak-balik liyane korupsi. Mergo niku wau akhlak ora dijaga. Dadi wong tuwa ya ngono, akhlak ora dijaga iki bakalan dicontoh karo putra. Padahal awake dhewe ya kepingin duwe putra ingkang saleh tur salehah. Jare wong tuwa kan, putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning. Napa kok mboten wonten bengok, Bu? Oh, mboten saged, mboten apal. Batinku
wong tua ora nyuwun neka-neka tresnaku tulus roning kalbu senadyan ngarungi banyu sakara tresnaku ra bakal sirna siji panyuwunane wong tuwa manuta marang tuntunan agama aku ya iso mung ngelanjutne mburine tok ngono aku ya iso agama napa kemawon ora mung Islam tok niki yo menganjurkan kita menjadi manusia yang harus mempunyai akhlak yang mulia. Ora mung ning agama Islam tok. Jelas agama-agama liya yo mengajarkan kita ini harus menjadi manusia yang berakhlak. Napa aku kok cek ngotote nerang nih masalah akhlak? Masalahnya zaman sekarang banyak sekali orang ingkang nuwun sewu titele dukur utawa pangkate dukur utawa donyane akeh tapi tata kramane rusak. Nggih napa mboten? Morale rusak, adabe rusak. Dadi awake dhewe harus bisa menyelamatkan dari generasi-generasi kados ngaten. Jangan sampai anak-anak cucu kita menjadi penerus kerusakan yang merusak bangsa dan negara. Awake dhewe kudu ngeman anak putune awake dhewe kados ngaten. Mudah-mudahan anak cucu menjadi generasi penerus perjuangan bangsa, negara, agama yang berilmu dan bermoral. Kan sampun diterengne neng Pancasila. Pancasila ketuhanan. Ayo lek putrane kan sampun lapal. Bapak Ibu guru mboten usah nderek soalnya jelas hafal. Sakniki wali murid tok. Pancasila 1. Bocah-bocah tole-tole adik-adik jangan ikut. Biar bapak ibunya aja, oke? Ulangi. Pancasila 1. 2. Lah niki kemanusiaan yang adil dan beradab. Adab mau napa Bu? Adab mau napa? Tata krama utawa akhlak. Dadi panjenengan kudu nyekolahne anak bene anak ini duwe rasa kemanusiaan yang adil dan beradab. Iki ora mung apal ndek lisan tok tapi ya muga-muga manfaat digawe tenan. Percuma lek mung apal ndek lisan tapi ora digawe. Soalnya sampun terbukti zaman sak mangke banyak para manusia sing mek kesi ngetok menungso tapi dia tidak beradab. Nggih napa mboten? Padahal warga negara Indonesia sing lambang negaranya napa? Nah, Pancasila tapi kadang lali marang sila kedua padahal iki pelajaran sing wis didasari mulai SD. Kemanusiaan yang kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Nah, persatuan Indonesia. Dadi ayo awake dhewe niki belajar dadi menungso sing rukun. Jangan sampai kita menjadi warga negara atau bangsa yang terpecah belah. Karena Gusti Allah niku yo seneng karo barang sing apik. Gusti Allah niku seneng karo wong sing rukun. Gusti Allah menika tidak menyukai kerusakan. Gusti Allah suka kepada perdamaian. Lale awake dhewe kepingin damai, yo ayo kabeh niki padha nglakoni sing apik. Ojo sampai awake dhewe nglanggar marang sesuatu sing garai ruwet tur
rusak. Ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab. 3, persatuan Indonesia. 4, nah, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 5 niki ojo mung diafal ning lisan tok. Ojo mung diapal ning lambe tok, tapi ayo diamalno sing temenanan. Jarene warga Indonesia mula ya kudu manut marang peraturan. Wong tua utawi guru saged ngamalne ngaten, insyaallah iso nyontone nang anak putune utawa nang murid-muride, mongko sing bakalan dicontoh karo murid iki ya jelas contoh sing apik, contoh sing genah. Jadilah kita contoh yang baik untuk generasi-generasi kita. Jangan kita menjadi contoh yang tidak baik untuk generasi-generasi kita. Ya supaya generasine awake dhewe dadi generasi sing genah. Lha ngoten to? Lek dadi generasi ra genah ya jelase mumete ra karu-karuan. Mula kunci pertama, ayo manut marang sing kuwasa. Iman takwa ayo dipun salap wonten ing lebete dada. Iman iki apa to? Iman iki percaya. Percaya marang sapa? Sing pertama percaya marang sing kuwasa. Takwa iki apa? Takwa niki ajrih, takwa niki wedi. Wedi ten sinten? Wedi marang sing kuwasa. Lek wong wedi marang sing kuwasa, jelase wong niki ya nglampahi napa ingkang dipun perintah kalih sing kuwasa, tur ninggalne napa sing dilarang kalih sing kuwasa. Iki jelasnya ya pelajaran ning SD ya jelas ana ngene iki. Mari kita menjadi siswa-siswi atau menjadi orang yang bertakwa, beriman kepada Tuhan kita. Jelasnya kan nggih ngoten. Nggih to? Ning sekolahan anak putu panjenengan diwarai koyok ngene, ning omah wong tua ya kudu bisa nyontoni koyok ngene. Mari kita menjadi orang tua yang benar-benar anggadai iman marang Gusti Allah, percaya ke Gusti Allah. Mari kita menjadi orang tua yang bertakwa kepada Allah. Bertakwa ateges melakukan apa yang Allah perintahkan dan menjauhi apa yang Allah larang. Di antaranya contoh niku wau, salat sebagai tiang Islam 5 waktu ayo padha dilakoni. Karena yang pertama itu kewajiban, sing nomor loro bene awake dhewe iso dadi contoh sing apik kanggo anak putu. Lah lek wong tuane paribasan salat tae teledor, salat tae molor-molor, apa maneh ora gelem salat babar belas, piye paribasan panjenengan sing arepe nyontoni marang yoga? Subuh kawanan, duhur isik nyambut gawe, nggih to? Asar kait mulih, maghrib kait adus, isya ngantuk. Akhirnya 5 waktu ora sembayang mergo nuruti repot. Menungso lek nuruti repot ora ana nggih napa mboten? Kuwi takwa, perintah wajib salat 5 waktu, perintah wajib maneh napa? Hormat marang wong tuwa. Lho niki perintahe Gusti Allah, perintahe agama uga dicontohno kalian para Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad piyambakipun ditinggal wafat kalian abahipun mulai beliau ada di dalam kandungan, dan ditinggal wafat kalian ibuipun mulai beliau usia 6 bulan. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad selalu memberikan contoh kepada kita semua, akhlaknya benar-benar mulia kepada orang tua. Akhlaknya benar-benar dijaga ingkang saestu. Mula awake dhewe jare kepengin selamat donya akhirat, tata krama nang wong tuwa ayo padha dijaga. Iki ya uga diwurukno ning sekolahan. Jelase guru nang sekolahan yo ngandani, "Nak,
Nduk, sama orang tua boso, sama orang tua kudu ngerti tata krama, sama orang tua mulyakno hurmatono. Dadi awake dhewe sebagai wong tua ning omah belajar dadi wong tua sing ngerti tata krama nang wong tuane awake dhewe. Ojo sampai wong tua anak wong tuane awake dhewe basane hoha hohe, ojo sampai musuhi wong tua apa maneh ketok ning ngarepe anak wedine bakalan dicontoh penggawean Allah karo anak. Naudzubillahi min dalik. Duwe akhlak nang wong tua, duwe akhlak nang tangga, duwe akhlak nang sepadaning manungsa niki. Dadi ten Pancasila diterangaken kemanusiaan yang adil dan beradab, duwe akhlak nang sepadaning manungsa. Bu, halo, pancene tiyang niki ujiane lek dijak ngaji pancene ngaten nggih Pak nggih. Tiyang lek dijak ngaji niki pancene panas ya krasa, suap ya krasa, tansaya awan ngene iki meh jam 12 ngene iki ya tansaya krasa ngantuk. Sing kelangopan ya tansaya akeh, meripat pedes tansaya nemen. Nggih napa mboten? Bokong wis mulai rada panas, gegere rada keju, sirahe rada ngelu, gulune rada cengeng, sikile mulai krasa kaku tur gringgingen. Biasa ancene ngaji ya ngene iki, setan nggodha setan teka nggodha menungso ora kurang cara. Ngaji sik oleh 15 menit ya Allah bokong wis oserae. Takoni karo kancane apa to Mbak? Udunen. Sikil wis bingung, ana sing ditekuk, ana sing selonjor, ana sing di jigangne. Nggih napa mboten? Lungguh wis nepak-nepakno gegere, ana sing mek ngene. Ana sing mek ngene. Ana sing biasa ancene ngaji. Tapi paribasan karnaval panas entang-entang. Kinten-kinten pancet panjenengan lungguh ngaten napa melok ngadeg karo bingung kepingin selak ndelok pesertane. Jelase melu bingung selak ndelok pesertane. Mas ya panas entang-entang nganti direwangi gawe kupluk karo tuku es. Nggih napa mboten? Delok bandengan panas entang-entang ora kira milih nggen ning mburi, paling biak-biak golek nggen ning ngarep. Nggih to? Tapi lek pengajian dikai nggen ning ngarep rebutan golek nggen ning mburi. Kene lho ning ngarep. Aduh, enggak aku ndek mburi ae. Lho ning ngarep sik kosong. Enggak, aku soalnya gak pati penak iki lho gegerku gak pati penak, aku tak ndek mburi ae. Pengajian. Coba bantengan. Kene lho ndek mburi. Enggak, aku tak ndek ngarep ae. Sapa sing dadi saiki? Aduh, Mas yo tuwa-tuwa sikil gringgingen karo kena asam urat. Tangan langsung diunggah nih. Hae. Nggih napa mboten? Begitu pengajian wis mek liyane. Biasa. Lho niki lho. Ilmu wong golek ilmu ancane abot. Wong golek ilmu ancane soro. Mula kalau wonten ngajeng kula sampeaken kudu soro. Krana soro hadiahe ora kira-kira. Hadiahe napa sing dijancekne kali Gusti Allah? Hadiahe ridhone Gusti Allah. Lek awake dhewe gelem soro hadiahe ridho. Lek Gusti Allah wis ridho aja bondo donya. Surga diparingno karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lek Gusti Allah ridho duduk donya neh sing dikekno, surga dikekno. Penak paribasan nuwun sewu ning kok mboten dikekno saiki ae lho durung wayahe. Mangkane saiki awake dhewe niki ning alam donya kudu berjuang sing temenanan. Wong kepingin oleh ridhone Gusti Allah kudu berjuang. Lah wong jenengan riyen jaman riyen kepingin oleh sangu wong tuwa ae direwangi berjuang. Nggih to? Direwangi kadang rengek, kadang nangis, kadang direwangi nyapu, kepingin oleh sangu. Awake dhewe kepingin oleh ridho ya kudu gelem soro. Wong berjuang ya soro. Pak guru bu guru ya jelas soro. Lek ora niate berjuang, ora kira tangi 4:30 budal jam 6 ning sekolahan. Lak ngoten to Pak Bu?
Apa maneh sakniki wayah adem, tak guru bu guru paribasan ora berjuang, lebih milih muker ning omah daripada budal ning sekolahan. Tapi karena niate berjuang, masih soro, masih adoh, Mario masih melewati lembah, gunung, sungai dan sebagainya, yo tetap diterjang karena pertama niate berjuang. Jadi Haji Roma Irama berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai rintangan. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran. Wong berjuang mesti enten rintangane, pasti tidak bisa ditawar, pasti nyoto. Wong berjuang mesti ana rintangan, iku pasti. Para guru berjuang jelas ada rintangan. Wong seneng jelas ana, sing ora seneng oke. Nggih napa mboten Pak? Bu? Contone napa Pak? Contone napa? Paribasan wong sing seneng alhamdulillah Pak Bu. Keranten panjenengan yoga kula ngerti. Keranten ilmu ingkang panjenengan paringaken yoga kula sak mangke nyambut gawe nyambut damele sakeca. Lho niku kanggone wong sing seneng. Kanggone wong sing ora seneng ono ae sing dibahas. Nggih napa mboten? Aja di sekolah nang SD papat. Apa gurune kaya ngono kok kate nyokolahno nang SD papat. Kaya ngono ya apa? Awakmu karo ceritane aku lho hafal. Niki wong sing gak seneng, lho niki rintangan. Aja guru nuwun sewu, Pak Lurah, Pak Yai, sinten kemawon, ya jelas berjuang mesti ana rintangane. Pak Lurah bagi sing seneng lho ngene tah dadi lurah iku. Waduh, acos saiki rek prangas bagi sing seneng. Sing gak seneng lurah saiki luput, sing gak seneng. Rintangan. Tanggih ta? Penceramah yono sing seneng, yono sing gak seneng, lumrah. Iki pancene rintangane bagi sing seneng. Waduh, acos ning Siska. Wenak ngajine, keterangane gampang dimengerti, wonge ya wani ngomong apa anane, ulil haqqo walau kana murron. Jarene sing seneng. Jare sing gak seneng apa iku ngomong tok tukang petenah. Jare sing ora seneng, nggih napa mboten? Loh, kita tidak bisa memaksa semua orang agar menyukai kita. Ora iso maksa, nggih to? Wong seneng nang awake dhewe alhamdulillah, ora seneng ya ora masalah. Lho lek ngoten to? Masih paribasan panjenengan ora seneng nang cara ngajiku kan ya juga tidak mengurangi isi amplopku. Niki perjuangan ojo awake dhewe lho Kanjeng Nabi Muhammad lho ya Allah. Ketika berjuang tidak semuanya suka kepada perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad. Yang mendukung banyak, yang tidak suka juga banyak. Apalagi seorang Siska, apalagi Bapak Ibu guru seperti kita, apalagi Pak Lurah, apalagi panjenengan. Yang berjuangnya tidak kados Kanjeng Nabi Muhammad, nggih to? Apalagi kita manusia yang banyak dosa. Kanjeng Nabi Muhammad manusia yang mulia saja masih banyak yang membenci perjuangannya. Apalagi kita manusia yang banyak dosa ini. Jelas banyak yang membenci perjuangan kita. Tapi ketika ada orang membenci perjuangan kita, kita jangan sampai putus di tengah jalan. Kita harus semangat demi membela yang benar. Awake dhewe kudu semangat berjuang membela yang benar. Ojo nganti keliru semangat berjuang membela yang bayar. Keliru. Lah nggih to? Niku perjuangan mesti ono sing seneng, ono sing gak seneng. Rintangan sudah pasti ada,
hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Deng deredeng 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 deredeng. Ya ngeten iki lho lek ana musik malah nggih melodi abab ngeten iki lho. Berakit-rakit berenang ke tepian, sakit-sakit susah-susah baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya, manis rasanya, manis lihatlah Siska. Ngene iki sing ora seneng ngono ku embo manis jarene. Ngono ku nuwun sewu sing ngomong karo menye-menye kan asline iri atine. Manis rasanya gula, bekerjalah dahulu, berjuanglah dahulu, baru kemudian berbahagia. Lho niku lho Pak Bu, sak mangke awake dhewe ora apa-apa kepanasan kaya ngaten. Mugi-mugine panase awake dhewe niki dadi seksi besok sing bakalan dadi ademe ning akhirat. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula hormati, jam 12 kurang 3 menit nggih. Niki pangapunten kula rampungi ngantos jam sak manten. Keranten sonten niki kula wonten acara wonten Kepanjen, kemudian kami tidak pulang langsung lanjut nanti malam kami ada acara di Junrejo Batu. Pangestunipun mugi-mugi dipun paringi sehat lancar sedayanipun. Pesen kula dumateng para adik-adik, tetap jadilah pelajar yang rendah hati, yang semangat dan menjaga akhlak yang mulia. Untuk para bapak ibu guru harus tetap terus semangat berjuang belo ning dalan sing bener, mlaku ning dalan sing bener. Orang tua juga harus semangat berjuang supaya anak-anak yang ngerti. Soalnya anak putu sing ngerti iso dadi jembatane wong tua mlebet dhateng swarginipun Gusti Allah. Bagian doa kersane dipun aturaken kalian Ustadz mriki kula tak makmum kemawon, panjenengan jangan pulang dulu, lungguh sing anteng sebelum ditutup dengan doa. Ana punten dhuwur meja. Kok namung tiang kalih. Ana punten dhuwur meja. Mangan kupat gentine sego. Cekap semanten atur kawula bilih lepat nyuwun pangapura. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.